tanpa cinta, zaman kita saling berpisah, jalan sepi karena tak ingin mencari janji. Jangan kau anggap aku bahagia, aku kini pun masih sendiri. Jalan sepi karena tak ingin mencari janji. Mas. Grane putih jenengan. Lo Jombang mas. Oh, menurut mriki Mas. nggih. Mriki Jawa masalah Mas. Oh nggih. Menurut mriki. Nggih angsal nggih. Oh, angsal. Monggo. Nggih. Amit tas iki. Nggih. Nah, jenengan iki gelarane pundi? Oh Jombang mas. Oh, Jombang. Nggih. Oh. Lah penggaweane jenengan ngamen ngeten iki napa? Boten kula riyen niku Nggih. kerja teng rumah sakit mas. Oh. Kata iki cuma sekedar damel hiburan. Nggih. Rumah sakit napa, Mas? Rumah sakit niku fungsi ora mas. Oh, alah, nggih. Kula riyen niku nate susah mas. Nyambut mriko. Ya alhamdulillah saged tumbas mobil kula saya. Iya, berarti bayarannya jenengan kuatan dong, Oh, nggih. kula niku nyambutan rumah sakit porong niku Nggih. ini satu bulan niku 5 juta mas. Oh, nggih. Iki kula rekam nggih, kula lebetaken di YouTube mboten napa-napa nggih. Boten napa-napa nggih. Oh, kerjane kon kula izin Nggih. kali sampean kok Nggih. dikira mboten penak. Lah niki kok dalu-dalu jenengan kali sinten? Kula piyambak mas niki mas. Oh, Ngaten iki kula nggih. damel liburan dateng beliau budhe kayak kula. Wis Oh. kakan duit mas aku. Iya, sugih berarti nggih. Nggih, wong kula Nggih, nembe nggih. tembas Pajero terus tahun winginane Iya, nanti iya, tembas iya. Fortuner terus tembas malih Alfa. Subhanallah. Niku ten rumah sakit bagian apa jenengan niku? Oh, rumah sakit itu bagian pasien mas. Oh, berarti jenengan maksudnya pasien? Di keluar itu jadi pasien mas. Oh, itu ODGJ ngeten nah. Nah, iya bener, sampai mau ngetos mas. Oh, pantas.